Tandanya sudah lebaran kecil. Arek milih mangan apa? Nila merah, bakso. Mateng guys, tip apa jenenge kupate. Nah, tinggal lali to, sitoke gosong. Samun dia mau sing gosong kae. Ya tak golekane. Dia mau sing kosong. Kok gak temu? Lah ini kosong berarti. Kok iso digodok iso kosong. Oke. Kalau yang ini namanya lepet. Ini lepetnya, guys. Bikin lepet kita jadi satu ini kalau guys. Oke, digandeng ning ngene. Kupatnya. Yang ini baksonya. Jenenge kupat bakso. Makan bakso yang panas banget. Ditambah kupat. Ini bodoh kecil guys. Kecil makan kupat sama dan kupat sayur, kupat sate, ini kupat bakso. Mantap. Mantap guys. Buatku nggak ini kupat ngene iki guys, nek wis lebaran ke-5. Jadi yang ngarani wong desa bodoh kecil.
Aku kena iki lho, Kak. Masamu. Iki. Enak iki terus ketasan. Ya ta, nek ngene iki ra mbok buka ki ra apa-apa. Bodoh oleh 5 dino. Plastiknya segel terus dibuka. Kenapa sih delok bae iki kan gampang. Ora 17 Jenenge tamu ki ngene kecelik. Ya iya ta, Mbak. Jenenge tamu wis arep buka lho. Kok plastikan arep buka ya sungkan. Nek kae. Kenapa kok? Jenenge yo ki go apa ge pajangan tok ta, Kak. Iya to. Anu ketoke kok isine yo palsu ta. Ya Allah. Lah ngono nek gua mangan oyo-oyon rek nyemplung wajan. Wajan panas. Tak bopok lho. Lebaran. Bodoh kok iso tukaran neh bar nyeluk sepuro. Lah jarimu golek dosa neh. Ya ya bar dilebur, Nanggung. dijupuk terus nyelengi neh. Nyelengi ora dhuwit, nyelengi dosa. Kuwi jenenge wong urip. Makasih ya Ri anu sapa jenenge Ri, aku mbok kunjung. Mantu wae. Sangune apa? Sangune salem ngekek. Sangune wis didol kuwi mau apa kae jeneng getasane mau. Tak nggawa. Golek brambang. Ra enek. Ada si ganteng Kakak Yusuf dari Kediri. Brambang. Ada tamu dari Kediri. Rasane mangkin. Aku serasa jadi tamu dimasakin opor. Ngene iki jenenge bodoh tenan. Ya ta. Kok gen mah. Murah, blas. Jenenge ngene iki bodoh tenan. Dayu teko dimasakne opor. Sak yo karo karo nyemplungi. Lho, kok sak sendok tok? Ben no. Lah padahal yo ora. Duh. Bisa-bisa. Kak Sano, ya Allah. Kak Ari. Ini dari Suriname. Kengke dari Kediri. Ini dari Belanda. Berhasil? Hah? Berapa bisa, Bi? Iki kirane pisan nek ngono. Campur pickup ya. Oh, dibutuh capek kan. Tiris nih berambang dilu apa piye digoreng? Iya. Tiris nih berambang dilu. Kurang pedes gitu, Mas. Ya wis gak apa. Goreng. Ramum. Taksi Rene. Iya, iya. Yang dekat. Kalau suap-suapan yang dekat. Iya to iki. Iya. Yo padha lanange kok pengen. Laki. Padha lanange kok dulan-dulan iki lho. Yang itu nggak mau berebut. Kamu nggak mau berebut. Kamu juga harus siapin. Nanti dia pilih yang mana. Jangan gua katulung. Sini duduk sini. Duduk sini, duduk cantik. Cantik wis kerupuk ning kono. Hmm. Satu damangan. Ini juga duduk cantik ini, wanita spesial. Mbak Lukman iki. Aman. Enggak apa-apa. Aku Wis selamat makan ya, Kak. Entar makan. Masakan dari Mbak Maju. Entar toh. Bareng-bareng dong. Kita makan bareng. Iya udah. Selamat makan. Enak-enak. Ya. Oh, wis bahasanya wis menguasai tiba.
Ya, gak wedi aku. Ya. Aku kok nek kene suwi-suwi aku sing kembut-kembut, guys. Mas Yusuf tadi nguapin Sanu ya, kok ngerti Sanu? Siapa ki Ernest Young? Iya, itu penggemar setia. Oh, penggemar Maris. Iya, Oh, iya. penggemar setia itu. Gak apa-apa, kamu kan sering makan yang alot-alot. Iya kan? Lebih alot mana? Candy sama itu. Nah, ini coba diolorin ini yang kepalanya. Ini ada kepala. Itu dek aneh Kak. Dek plastik ae. Oh, Rena, penak dulu resah. Terus kok mas nasi. Maksud orang kenal sih ya. Ini seret pokoknya. Oke, kurang. Ramu. Nah, coba ning ngarepku. Tenang. Kurang lebih asin, kasih nggak? Pas ya. Pas. Mantap. Panas tuh. Panas. Iya. Ini loh, dingin. Dari Suriname, ini dari Kediri, ini dari Guyangan. Thank you well. Loh, kamu kok kepala aja? Gak alat minggu kepala nih. Toxins. Oke. Apa itu toksin itu? Toxins itu sampai jumpa. Ayo suapin lagi. Ayo lagi. Ayo satu lagi. Ayo no Sanu. Satu. Ayo no Sanu. Ayo cus. Iya. Ketemu sayangku Regina Rahmat Karim. Cuma grogi. Bocah kok imut-imut ya, jan pokoknya. Di lantai 2. Pacarnya mesti oke tapi deh. Enggak. Satu. Oke, saya siji lah sing ning sanggon. Setia loh gini. Selingkuh tiada akhir. Iya gini bos. Selingkuh tiada akhir. Mah aku di video. Ora disangoni. Iya. Lho, sangune ning mah, njupuk dhewe sak geleme. Ya, Mbak ya. Piro ndaan? Aku ning rumah. Ning berangkat njupuk dhewe. Asal kamu mau ke rumah. Mah. Lho, kok emoh ki lho bisa. Tuh sarapan iki. Loh, ndang sarapan, ayo. Disuapin pakai tangan, pakai mulut. Lho, Mbak, delan ki lho, Mbak, caloro lho anu, jel-jelan. Piye nek jeli tangane? Pasang lo. Ndan ta dinteni kok. Enak iki. Nggonku iya sing iki. Terus ya. Piye to kok ya ning gawe jel. Rame kok wong loro kok. Lah mbek sampean kok lak ya rame ta wong telu. Enak anu Kak. Sing kok ngiringan raket. Lho, ya malah kok iringan ben ketok penak. Isa Isa miring sebelum mah. Lah sing padang ngono lho. Nah iya. Ora rahasia-rahasia. Ora aku lulus. Lantar. Jan Karim iki sapa bojone besok? Enak lah. Eh,
kali. Kita Karim ki tinggal arisan kok. Kita. Warisan. Dia sope sing kene dhewe kok. Sama anaknya. Iya. Wangen dek. Iya. Apa? Mbak Miss. Regina, jenenge Regina kok roti ya. Regina Ahmad Karim. Lai Regina. Jangan sarapan soto lah. Ya yo ta. Biasanya ning di soto nih. Ya ning ndi, Mbak? Ayo ndang. Sarapan opo? Lah jenengmu soto. Soto sadak apa soto? Soto gosong ya. Larang yo ben penting wae gelem digawa ora apa-apa. Ya Mbak ya. Oke. Sing ngoper ae. Mau kalah pokoke mbek Mak Karno. King. Piye to masa anune ketok. Yes. Kan kok dicandak bareng ya kan? Yuk. Ngon ku pisan Mbak nek Mbak. Mbak iku lu syutingan no jago ae. Yang? Udah. Casingnya ada? Nanti ada sama Mas Regi lagi. Oh iya. Yang golek nih yang. Casingnya yang. HP ini wes lo yang. Ayo yang ready yang. Wiki pokoknya bonusane ning kene wiki. Bonusane Kartika iki. Tak golekne ya. Gambare sampean naik kok. Lho. Rame pol. Bae pesen sik. Yo, kondi. Tak kira prasmanan. Mah aku iki. Pepes pindang ayam teh. Menu nih kayak nasi rames, nasi padang, nasi urap, nasi kodok, pepes pindang, osen mercon, sot iga, yes, kita mampir dulu warung soto ayam Jawa. Antri panjang. Aku ayam ayam pepes pilo, pepes pindang. Iki lho Mbak, sayur asem pepes pindang. Sayur asem. Oh, Rasa menta. pepes pindang sama apa berarti Mas? Urap ay, urap pepes pindang ya bisa. Terus
Es jeruk. Kan sudah ya tahu gorengnya satu. Sembari kayak itu. Ya, tak apa-apa. Oh, rame banget. Mari idang, aku tak menunik ya. Wis waleh dengan yang kuah-kuah budak. Mah, aku sebelenger aku. Tanyain dulu. Ayam termas itu suwin lho. Ora nek tulisane ki, Mbak. Enek. Enak. Di kuwi lho dolan kae enek. Ora ning komisi. Mari kidang, mari kita madang. Aku tak pepes iki lho guys kesukaanku. Kayak pepes Mas Sawi. Bumbu rujak. Oke guys, kita lanjut. Oke. Lewat jalur guys, ben gak macet. Lewat Jopo macet total.